Ayo kene. Ya, maka. Ya, kene. Oke, pengen di video kene dok, lewat kene dok. Nah, yo. Kerang menawi tadi. Terima kasih Mbak Ike. Nah, ini karo Pak Lek apa Mak D tak pernah. Nah, di sini kalem kok terus kerak nih ngono gara-gara. Ono cahayu ya. Setya ayu utama nyambar arum sumo mulet lang-lang bronto agawe sang seming nolo. Ayo Cahayu pinter yang ini lho. Aku jadi ora marahi ngene iki. Lindri nyawang ne. Oh iya iya. Ngambar karom tanku jiwa katon memanise sekarang bakar lan melati rinunce katon kinelung tak kanti aneh jagat katresnan kalem dhisik ya. Serem. Selain hatiku, andai kau tahu rembulan dagang sumunar keseni tresna kang turutan ono liya wong sira wong bakul. Gandrungane anakmu wedok karo bojone lak ngono kuwi lho Mbak. Ayo, sesugen Rene ra apa-apa. Ayo Pak Pur. Kene, hei. Ambar arum ing kusumo mulat lang-lang bronto agawe sang seming nolo. Ayo nirapain Madu yang mana lah lindri nyawang ya endramu dasar lencer kuning anggugah rasa tresnaku gambar
melati renonce aton hinalong tak kanthi aneh jagat katresnan ayo cah ayo yo Tiada yang lebih indah, tiada Yang mana? yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu atanono liya mung sira sayangku ayo tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu atanono liya mung sira sayangku bareng atanono liya mung sira sayangku nah Sido Regeng Cahayu dadi teko kene kakangane mung iso ndongakne lemure bebrayan dina iki sak teruse muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ngono.